Kayon katiuping angin sumyak suarane kang karengan samirana kang maworiris lumrang gandhaning Gusti ta kang katiyuping sami rono iti sunyo madya ratri rara sumedeng ngakoso lepas tindaknya Prabu Salyantaka ingkang wis nitih Rata Kencana kadherekaken sangya Purwadya Bala ing Mandaraka. Kacarita Dewi Setyawati kadherekaken ingkang abdi Mban Sugandini ingkang sumengko raos ing penggalih kumedah saged nututi ingkang raka bawane tindak ing Wanudya kebasan kerubetan nyamping kabutan rikmo datan sakit nungko tindaknya ingkeng roko ingkeng nitih roto satemah dumugi telenging wono katelangso telangso tindaknya Dewi Setyawati ngantos nelasak wono woso minggah argo tumuruning juran terbis tambuh tambuh kang sinedyo natkolo semanten kumembeng sungkowo ngrogolake wulu slomba dadekke sungkawa pengari bawaning goro-goro pratandhani ro gumlaring jagat katempuh sumuk ing goro-goro bumi gonjang langit gunjing kaya tangkep-tangkepo lemah bengkak bleduk mangampak-ampak lebu katiyuping angin lindu sedina kaping 7 horeging bumi akeh gunung longsor jugruk tertaning samudra mangambak-ambak panjayah ngalem daratan panas perbawaning tirta turmawa wisa ora mokal mino gedhing lungo kang cilik dadi lelet-leletobo girgan toro mendungan ngendanu peteng gedhet limengan kaya bangun kasaputing lebu satemah ketiga dawa dan barat salamongso deres awrelesus pindho pinusus lidah tatit pating kalawerti jomang koro-koro kelung pating palengkung celaraton pating celorok suarane jumantara gumaluduk ngorgake bawon hawit saking banter horking goro-goro sumundul kalangan jungkring selopo kaya bucat-bucat toko di surma tangkep telung jumplang-jumplang umpak bali marci pundo manik pindo kinebur kawah jendro dimuka celak kino celak gambiro loyo amber lendut beli kedobo ngadegi geger poro diwa poro dewi poro widodoro poro widodari poro hap soro poro hap sari rengat sumil badini kenyong kabarasah kelanganan remang jagat noto kayu andong kayu muring ilanganan tobu gokoyo datan kubawanyonggo peratola awet sak ngageng semuing goro-goro satemang longok sirai ngakak tutu isi memburu pasir mijil sak klopo-klopo gede ini kumitir pedite pindo pecut penjalin tinggal awet saking banter semuing goro-goro semuluril kalangan undaran diri kacari tong iwang podo
periksa gumlaring bawono katempuh sumo ing goro-goro si gerong asto cupu mani asto gino isini tertoko mondanu katepesaken jagat ingkang katempuh sumo ing goro-goro sirep saknaliko goro-goro ing madiopodo sirep ing goro-goro jagat toto tentrem gemah ripah loh jinawi pranyoto saman ngantos kejut kalamun to gumlaring bawono katempuh sumo ing goro-goro saya tu goro-goro tadi gegalengan lelakon pertondo gularing jagat setu ganti alam ganti zaman nadian to goro-goro kang tumempuh no madianin jagat makliran saya tu kinare menghormati wijil kuras marbodronoyo tuin putro cacah tigo kang sang macak kucingan munggeng madianin horo-horo humbalon karire kuping angin sunyak suarane kang karengan kang rono kang mawuri
tarake kancane. Rame-rame tetambangan sakarepe. Kanca ayo kanca, kanca ayo kanca, kanca rame-rame ayo mugeng desa. Minggir mas, minggir, melipir mas, melipir. Saiki kan garing kali ana petuk sedulure itu kala kepethuk Durjana sing digoleki mak candak. Nah wis kepethuk karo aku arep ngejak apa truk? Ya kejaba kuwi arep tak jak guyon sing baku iki kowe tak undang mrene iki ming butuh aku arep ngerti kahananmu. Suara tau kepethuk ra ya do slamet to. Saya ngomong suara tak kepethuk iso apa bedine amar kok ya. Wangun-wangune ngono kuwi. Ayo pamujimu ora ana sambe kala truk. Bagong do slamet. Paras. Nggonmu piye gong bocah-bocah? Nggon kurang apa-apa? Hah? Nggon kurang apa-apa? Aduh, iki sing dadi pangan bocah-bocah yo apa gong nek ora ana apa-apa? Lu tak kesel rana apa-apa ki ya padha nemu keselamatan kabeh ora kok gusis. Nek gusis ora ana apa-apa ya teng klitih. Pepake wedo teng kriyip kok apa menawa ora pepak. Bandamu kaya ngono. Kang Gareng apa? Kowe arep tak jak tukar kamruh adu pengalaman. Rene kowe karo aku saiki urip ana madyaning alam sing wis maju. Onong madyani ngalam pembangunan cocok. Kowe karo aku kewajiban kudu ngisi kamar dikaning negara kita cocok. Akbar takon karo kowe reng reni kowe saiki wis urip onong madyani ngalam maju
mungguing kowe wong urip kuwi ingkang baku apa ora? Oh, gampang nek kok ngono. Wong urip kuwi sing baku mangan. Lho, mergo wong urip kuwi nyuwi taraga. Kurang mangan mesti ragane tele-tele. Mula sing penting wong urip kuwi kudu nyuwi taraga. Nek pangan kuwi dadi kekuatan, nek banyu kuwi dadi penguripan, ngono. Mula nek aku nang dhewe tak nggo tuku panganan. Sing pepak-pepak. Sing enak-enakan. Omben-omben ya sing demonjo, dembonjo, ngono. Nek aku. Oh, lah kok siji karo aku. Lah mongko nek aku wong uripe sing baku praja. Lah ngono. Wong mangan karepe kowe mangan bendino enak-enakan. Upamane lawuhmu sing basa lezat-lezat. Ning apa kelakon kowe mangan arep nang tengah dalan? Ana wong weruh ndak ra ana. Kelakon kowe mangan kok sesorah. Para sederek-sederek lho kulo, panganan kulo lezat-lezat ora kelakon. Ning nek praja ora usah diduduh-duduh kanggre wong ngerti. Omahe apik. Lho ngono. Dasare omahe pinggir dalan gedhe. Pendapane joglo. Tur gendenge pres, wuwunge dikrepus. Cagake ming kayu jati alus-alus. Kebiyoke kotangan sing separo gedhah. Latare jembar tanduri kembang-kembangan. Anggere ana wong liwat wis ngerti ora usah diomongke. Wah, iki daleme Pak Petruk. Aku dong nang ngarepan bubut-bubut jenggot ngono. Ana wong liwat nganggo caping, capinge dibuka. Arep urung tepung wis ngerti nek kuwi Petruk. Nderek langkung klamit Pak Petruk, lho rak kajen. Apa kelakon? Wong mangan kok dituduh-tuduhke wong. Lah kok mangan apa kena wetenge kalireng? Ayo. Lah pomo tengi warek kena nang di omah. Anang sar kretek kene beres. Malah rasa gagani sak ceke urip. Ora senengane rak dadi wong gelandangan. Ngupakatno karo Bagong. Ya, Gong. Wong urip iki sing penting praja. Omahe apik ya, Gong. Ora nek aku ora cocok. Yo Bagong ra ya ora cocok. Mangan ya, Gong, sing penting mangan ya ora. Mangan ora, praja ora. Nek kowe apa, Gong? Sing penting wong urip iki kesehatane awak. Ngono. Petruk senengane omah apik. Arep omah apik kena awak ora durusi kesehatane. Cacal bucal gandane blarungan. Ana wong liwat klamita karo mitesirung. Ngamit nek langkung tak pikruk ngene. Bejane awake sehat. Luwe-luwe gareng senengane numpuk panganan. Numpuk beras apa nek wetenge mules arep disuntik nganggo beras. Ora kelakon, sing penting nek aku kesehatan, sarana kesehatan ngono. Bangsa pil-pil. Obat buyer. Ngono nek aku ora kok panganan, kesehatan ku sing penting kuwi. Ora nek aku ya mangan, nek aku ya kesehatan. Nek aku ya praja, pas ora cocok kabeh kuwi karo aku. Mongkon aku anggere esuk tangi turu gregah ngono ki ya wis adus nganggo wedang anget. Terus kemulanduk lungguh nang krosi, bangku ki gelas wis standby kabeh. Sing kopi susu, kopi bubuk, kopi melek. Sing teh ya ginastel lagi panas tur kentel, gulane batu ngudel ndekem. Didamu ping telu disripet mak. Piyar nang sirah temonjo. Pacitane sing keripik-keripik bangsa emping. Tempe keripik sing empuk-empuk ya tahu baceman. Menduang lalapane lombok riwet cak cakup. Ora kuwi ya roti tawar diiris nganggo peso sing mingit-mingit kae. Sah. Terus dileleti salep pireng kuwi kena nggo nambani bangsa abuh-abuh. Nek urung kasep disalep pireng kuwi beres. Ora sida abuh, ora sida lara. Ning nek wis rada kasep ora lara ning gelis mecah. Kuwi beres e salep pireng. Ning nek kaya ngono kuwi awake nandake nek darahe kotor. Kuwi ming pertolongan pertama salep kuwi kudu njuk suwanung ngersane Bapak Dokter. Nyuwun disuntik nganggo kayu jati saka Blora kuwi. Kekuatane kena dipercaya. Mergo umure wis tuwa. Mongko negor ora kok negor terus ambruk diteres dhisik.
Nek wis garing agek dibruke. Mula ora pecah. Diasari kayune lempeng, digrajine aku graji mesin, terus dadi saka guru mah joglo. Wah. Terus di pasah sing halus kae. Nek wis pasah sing halus, terus halus. Terus diplitur nganggo sega gudeg kuwi. Anggere dicuri areh. Sambele rambak kunyut-kunyut, wah temonjo. Nggo sarapan esuk. Nek rumangsa kenyiren, terus dicrut-cruti nganggo PPO. Kena nggo bajalan. Aku kangge ngalor kidul sangu PPO beres. Motor rada ngantuk disiki-siki nganggo PPO piar. Lambene rada tabel disiki-siki nganggo PPO. Wetenge rada mules disiki-siki nganggo PPO mari. Temenanan kena nggo obat jalane ya aja nglirwake kuwi ming pertolongan pertama. Nek tekan omah kudu terus nguntal semen Gresik kuwi kena dipercaya kekuatan. Gue pasang pandemen kuat atusan tahun bisa ditinggalke anak putu. Dasar tukange wasis tur ora gelem nyatut adon-adon. Upamane labure siji, semene abang siji, wedine ya ming loro. Timbu semen gawe saka Gresik kuwi. Terus curi banyu. Terus diudak nganggo senggak parak. Gue nocok bergedel iki sama nyus. Lawuh mangan awan tur nganggo sop terus kerupuke urang lalapane koyok ngendi jeng krasa lara dikoyok iki mesti terus waras temenanan ning pi mesti masuk angin tekan ngomah yuk kerukan nganggo baku waja gawan walson kena dipercaya kekuatane terus yo nang kali tak blebek-blebeke terus. Kowe ket mau kok nyalahi aku, Truk. Nyalahi apa? Apa memper wong darah kotor kok disuntik nganggo kayu jati iki ora tele-tele apa? Wis pikireng bareng wong. Wetenge lara kok kon nguntal semen Gresik iki ora mengkertilate. Masuk angin kok dikeroki nganggo paku waja iki ora. Cekicir kuwi. Aku ya disalahi gareng. Wong kayu jati dadi saka guru alus le masak. Dongi diplitur nganggo plitur oker sing apik aku diplitur nganggo sego gudeg. Apa ora ting celaring kok ngono kuwi. Wis pikiren, Gong. Bareng semen labur. Karo wedhi kei banyu dudak nganggo sekop, apese pacul. Aku ling udah nganggo sendok porok. Apa telung dina rampung kok ngono kuwi. Aku ya disalahi Bagong. Apa mengper? Roti tawar dileleti salep ora. Ane yo sepet-sepet ora karuan rasane wis pikiren kaya ngono kuwi truk. Bareng mangan sego gudeg kenyiren iki dicrututi cokak apa-apa dicrututi PPO. Ane yo kemranyas. Bareng awan-awan magang lawe sop kok lalapane kok koyok ora. Iki yo kok malah mubeng wae iki piye to iki? Lah iya to piye to? Aku dhewe yo ora dong yo iki piye to iki? Lah aku tak kandhani Kang Gareng. Sejatine telung perkara iki mau ora kena dipisahke. Negara kita kang wis merdika iku kowe karo aku kudu cukup mangan, cukup mapan, cukup kesehatan. Dadi telung perkara mau nyandang karo mangan, mapan utawa kesehatan kuwi ora kena dipisahke. Keparenging para satriya pangembating praja budidaya, ngurih kecukupan kabutuhaning urip kowe aku kabeh. Mula kang saka iku kowe nek nampa pangandikaning para satriya kuwi aja tida-tida terus tindakno kanthi teman-teman. Oh ngono ta, Dok. Ha iya. Tak gambarke nek masyarakat cilik negara kuwi upama ming wong sak omah. Bapak pemerintah ki wong tuwa. Kowe karo aku ki anake. Apa ana wong tuwa duwe idam-idaman anakku mendo mecicil. Anakku mendo urip cilaka ora ana. Idam-idamane wong tuwa ya anakku men do urip mulya. Bapak pemerintah semono uga. Kabeh rakyatku, kewulaku kudu bisa urip mulya, seranane kanthi kepiye budidaya. Aning arep cukup piye, Dok? Wong kene iki rumangsaku wis turah bocah kurang lemah,
sinjaluyelan arep cukup mangan piye wong sing tandure ora ana. Aja kuwatir negara kita ki ora mung cukup pulo-pulo kene. Ing monco-monco pulo wantoni isih sadroning Nuswantara kuwi negara kita kabeh. Ing kono isih akeh papan sing jembar, papan sing durung digarap. Mula kowe kudu manut upama kowe mau duwe kadang mitra sing tuna karya tuna wisma. Kuwi nek diboyongi dening pemerintah digawa nang monco-monco daerah, kuwi kudu gelem. Mergo tumeka kono mbabar lemah ingkang durung tau digarap mau bisa nambahi hasil produksi pangan kita. Oh iya ya. Ha mula kuwi sing seneng kono kuwi ya bangsa kita. Basane basa kita, negarane negara kita. Aja kuwatir. Wong aku wis nyatau-nyatake mrono. Malah aja jeneng kabutan anak putu wis kerasan aku nang kono. Temenan. Ning nang kono ya kudu wekel nyambut gawe. Arep nang kono ki nek ming mijat-mijet kertu wis padha wae. Kaya Bagong ki arep rezeki cithik ngono salen srengat. Ha ning ayo Bagong grajate Bagong. Siji karo Petruk, nek Petruk ki mumpung aku isih kuat Metruk ngelingi anakku sak kuat-kuatku kudu ngelingi anak-anakku suk lan ngelingi aku suk nek tuwa wis ora kuat Metruk. Ha nek Bagong ora entuk rezeki sithik yo ngedheke gendera kancane dundangi ngrubung teplok wis. Sengadine mono wae nggih ngebiarke kok. Jane yo padune. Aku kok ora ta yo. Kok jut aku kok dasare yo kok kowe ki nglebis kok, Gong. Ning yo ana syarat meneh, Truk. Upamane sing wis tuna wisma tuna karya iki diboyongi tekan kono-kono gelem. Heeh. Ning nek syarat siji iki ora kelakon, ayo luput penjangkane. Apa? Putra kudu ditata. Lho. Duwe anak ku syukur kae loro utawa telu. Aja ngantek wolu. Dene wis kebacut wolu. Didol. Ya ora ana anak kok didol. Ha ning wong anak ki ya oke-oke goleke sandang pangan dhewe. Lho ora bab le goleke sandang pangan, Truk. Sing angel kuwi ning ngene didikan utawa piwulang. Lho ngono to. Ing mangka anak-anak kuwi besok sing bakal mbacuke gegayuhane para wong tuwa iki nek nganti kurang piwulang, kurang didikan, arek besok bakale gayur awah wong bodho negara kita. Iya ya. Ayo, mula kudu dianani keluarga berencana. Para seniman ya wis yasa kuwi gending kabeh wis. Jajal kaya ngopo? Dadi kabeh. Gending apa kang Gareng? Gending kabeh. Kabeh, heeh, keluarga berencana. Dene
kowe utawa aku rengeng nek Petruk kabeh iki kerep bayen. Padamu ya ngono. Ora ngenani aku, Gong. Nyatane anggrek karo tengah tahun jedul. Karo tengah tahun jedul. Ben kaya ngono kene tok bacut-bacutke Mbak Ayu ke Taman Bebaya G3 Cilangka. G3 ki apa? Gendong, gandeng, gimbal, ada kegering gung gendong, tangane gandeng, wetenge sing gimbal, ora perot repot ngono. Wong ora dijarak kaya Gong, ora dijarak kopong dasare kaya gremah-gremi kok. Bandamu. Mulane kaya Petruk ki sengit aku. Ngri bengi ra tau nang omah. Nang omah keset. Kawene turu galake ngungkuli macan. Wandamu kaya ember ngono. Kuwi mau gending kabeh, haah. Liyane kuwi jajal Kang Garing. Aku tak ngerti sepiro kepinteramu bab gending utawa joget. Ngiras pantes njaga jejeg ajeking seni kabudayan kita. Haah. Sing tok karepke larase pelok apa laras silindro? Sakarmu waton penak. Kowe iso ora, Gong? Joget nembang. Beres wis nek karo aku aja kuwatir. Nek mung nembang jogete wis. Bathukku kok ngene iki isine tembang kabeh. Tembang gedhe-gedhe mongko ora mung tembang cilik-cilik. Bangsane apa, Gong? Gurisa. Blabak. Sukarini. Lho, ngono. Juru demung. Juru kunci. Ora ana tembang kok juru kunci kowe iki. Wes ora sang rumah si Bagong. Kowe ndang nembang joget sing apik. Ya. Slendroe patut menyura. Heeh. Ning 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 nong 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 slung. Buka celuk ya. Heeh. Srikala kepenake bareng sak kanca awiyu awiyu. Mampir mas memberimun melat nes ramad dek kempul ngarepe Gong mandek. Heeh. Sambung sinom parijodo. Sinom parijodo. Heeh. Senggakane kudu sing gayeng. Mai ma
manuto tak pondong diajeng Dewi Banaspati iki ngopo iki diajeng Dewi kok Banaspati gong Bagong sajae Bagong yo kelingan dek nom aku yo dadi krapyak grasak kok krapyak kowe iki bajutke Kang Gareng. Ya diajeng tak boyong nang panggang segegek iki kepiye iki nang kraton utawa gedaton hanya ora duwe kuwi duwene panggang segegek ora ngaring kaca ijo wis nang piring mlebu jaring gak ngolah barang nang piring gak karek ngemplok senengane iki bujung cepak kowe iki gong. Oh, rasah gugu Bagong, Bagong iki bocah. Teleng-teleng ing cerobo. Bajuke Kang Gareng. Iso gong sing gak kok ngono kuwi. Iso ning gurae kudu maton apa? Lungsuran kriwil. Dirut nganggo kawat terus dilebokke. Terus sangri dulu tekan jero sendal metu meneh. Heeh, lakonono gong arep bedhat gulumu kuwi. Ana gurah kok lungsuran kriwil kuwi. Coba Kang Gareng digongke haah terus dadi gonge Sri Kaloka mang. Awi yo,
mampir mas ngombe rimbun. Bela kepenak tenan. Iki dinggo wong telu ya iso. Aku tak melu. Ya. Srikala kepenake bareng sak kanca awiyu, awiyu. Terus mampir mas, ngono. Disisi ngombe limon. Aku sing ngombe limon. Ngombe limon. Ya ngosek kowe iki. Kowe nyamperke ya, Tru? Ya. Srikala kepenake bareng sak kanca awiyu. Awi yu ngombe limon utuh urung campir ke ngombe limon gue ngenteni campir ke hari ngombe limonnya siapa urung campir ke ya kebangkereng gue mau ya Srikala kepenake bareng sak konco awi yu mampir mas mampir mas mampir mas lanjut gong limune oh lali ya ngodoran berjanji oh bareng tekan titi mangsane malah lali kek urung tekan titi mangsane nyonyol nyonyol apa-apa kan gara karo bagong semarak ke bubrah sengit kan jenenge kuwi sebacut tadi anggutan tinggal aku lah kita takut ke penyayuk lakonnya bagong murca apa ya anggapnya kue kirol apa bes ganti kue truk metani elek bagong milang medisgor ora rampung-rampung kan garing mau gendingnya tadinya Sri Kaloko karo Sinom Parijodo karo KB kue apa sakarmu hah coba ya Kang Garing aku nyuwun diparingi grambyangan pelok garang ayo gending apa? Are tak caos si gending kuno tak bukani tembang sinom ya woswan cine meh rahino protani aglar ing saben anggeret kebulan sapi piyung tani anjeli dene ana jurang cukro angen daki lineng toya kangen daki kali-kali curang cukrup nyoro wangpa batu manggang
dipecut bebayangin ayo kanca dukung manggal ing desa lan pagunungan para tani rino wengi padha nyambut karti sawa syukur padha nandur hari pagi aduh suwe-suwe grupak iki gendeng apa truk jurang jugruk nggugah semangate para among tani aja ngantek mbedakke wong tani sing ana ngare wong tani sing ana ing pegunungan mergo kabeh mau padha butuh sarana besane tetandurane urip ngro cakepane rak jurang jugruk wanci bedhok bebayani ayo kanca coba bantu ing desa lan pegunungan para tani rina wengi padha nyambut karti sawah subur padha nandur gemaripah tentrem lojinawi iya ya penak jurang jugruk wanci bengi mbayangi wanci beduk kok kowe iki. Oh. Wanci beduk ta? Iya ora kok. Curang jugruk. Oh, malah dadi slendro kowe iki. Wah, suaraku ki angel. Anggae puna mbiyen senengane ngrebat. Ora ngerti nute mulang sinden. Bajune senengane arep irat-irit. Nyar pentungi ngomong wajahmu gue kini mau cowong kok waton nyoto kok andek punya mangga gue dulure kancane dhewe kuwi ayo seben ngarang wong iki duwe perkembangan ora ketang mesak biaring tadi di pasar mesti coro kembangnya megar jeprit ya itu zaman megare bagong pegare gareng aku mau ora megar kok ora megar megar tetep mingkup semingkir wah terus wong tua disingkir ke bar kembang apa gong kue kerungu gendengku saya tobat saling dari ngarani slendro kok salendro anu mbang apa gong wis heeh ning ning nang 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 slung re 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 jaran kore mangan pari sak dedhake
kae kabar kae. Wes rampung. Rampung apane? Rampung ning gending, rampung nyawane. Wong duwe kekarepan ora dicocok karo kekuatan ya bagong. Wong dheweke karep awake lemu ki lara napas. Senengane njuget. Gendinge sing mares. Dadi bujang ganom. Mecicil, mecicil. Ayo wes. Semaput. Semaput ki nek ora mari, ayo modar. Nek bacut mati, ayo larak nang bergoto kono. Ning dadi dipendem. Aku weruh nek sak dik 500 tak gogane sik. Sing ngomong sapa iki mati? Wong nganggris dulure kena alangan kok sing dinceng ning sae wae. Oh, menungso ora tata. Senengane joget kok mecicil-mecicil. Eh, nongo gareng Petruk, kowe aja padha guyon. Bendaramu ku membengsung kowe. Ayo ayo tole. Padha disebo bendaramu supaya ledar penggali. Kang gareng, apa? Ayo kang gareng, bendaramu padha di sebo supaya penggali enggal gumolong. Ayo ayo.